Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Qul inna min. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bilan kesengsaraan yang berapa sebabnya akhul syarifah sama utawi sama rumah no dawu-dawu sing bagus wa mujal satu solihin lan awal lugu karo piropo sing soleh wal khaifi lan awal lugu karo piropo sing wedi marang Allah wal muhsinin lan awal lugu karo piropo muhsinin piropo sing akewi bagus wal mustaqin lan awal lugu marang piropo wong kang padha rindu marang Allah wal khosyi'in lan lawan lungguh karo pira-pira sing khusyuk faman mongko te sapane wong jalasa iku awal lungguh sapa man sangsane wong suci syarat mongko mongko mlaku utawa brentek syarat mongko mlaku utawa brentek ilahi marang man jalasa sifat utawa pira-pira sifate sahson min haitsu la yati saya sekir ini orang ngerti sapa man syarat mongko mlaku utawa merintah ilahi marang man sifat apa pro sifat sasan min haitsu la yati saya sekir ini orang ngerti sapa man ola wa yatulu lan utuna ala imkani tasil khubi ing ase kong ange ngasilna seneng wa ghairihi lan liyane khubi bayane ghairihi minal akhwali pira-pira tingkah dikasilna khubi lan liyane bil asbabi kelawan pira-pira sebab lan udune ngasih kowe ngasih nuku bilan liyane dari beberapa tingkah dikasih nuku lan beberapa sebab apa sih nuduhno kaulu rasulillah dawe rasulillah sallallahu alaihi wasallam itu ae dalam tungane rasulillah tungane bi Allah madu Allah urzukni mugi paring panjenengan ingsun hubaka ing seneng marang panjenengan wa hubaman lan seneng marang wong akhabba kang seneng sapa man kae panjenengan wa hubaman lan seneng marang wong yukaribuni kang markno sapa man ni ingsun ilahu bika marang seneng marang panjenengan ilahu bika marang seneng ing panjenengan qala faqad faza ala ma faqad faza ali salam ila tua faqad faza monggo teman-teman ngungsi sapa kanjeng Nabi ali salam ngungsi ila tua marang donga fi talabil khubi ing dalam nupre seneng faza wis faza bariki sami lu wajti ilam kasyafatin wila fala monggo utahi keterangan iku bayar iki saya wasti iku nerangno kebagine wasti ngengkleng ilam kasyafatin kebagi marang pira-pira muka syafah wa ila ahwalin lan marang pira-pira tingkah wang kisamihi lan menerangno kebagine wasti kebagine wasti kebagi ilam marang perkara yumkin kang kang alif saku apa mertelano anu sangka mah wa ila malam marang perkara yumkin kang ora kang apa isoh wang kisami lan rano kebagine wasti wang kisami lan rano kebagine wasti lal mutakalafi marang wasti kang di perti-perti wa ilal matbu ilan wasti kang di watakno is faingkul tamu kalamu mutasiro mongsi ngaji fama mengkote apa iku balu wa ulai fama mengkote apa iku balu wa ulai lai daru wasti minta samil Quran fama mengkote apa iku balu wa ulai ku tingkai mengkono-mengkono mengkon-mengkono
sufiyah maksud ahli tasawuf layar daru faham kau tahu balu ahli ketinggalan kono sufiyah layar daru ala partilah wasdum apa ngengkelengi ha'ula indah sambil Qur'an nalikani kurungu Al-Quran bahwa khaluti Al-Quran iku alamullah kudaya Allah wa yadhar ulan partilah apa wasduhum indal ginai nalikani kurungu lagun-lagun wawa utai ginai kalamu syuara ikalami piro-piro tukang siir falau kana mukulamun ono berdalika mukon-mukon wasdi hakon iku hak min lutfillah sengeng walasya Allah Ta'ala walam yakulan orang nopo wasdi ubadilan batal min guru syaitani sengking kebuju isyaitan lakana itu ono Al-Quran Al-Quran iku Allah iku luwe ngutamani utalu inga khaibi iklan wasdi minal gini timbang lakun-lakun lekuwe takon kenapa sufiah tinggai dimana wasdi ketika mereka krungu Al-Quran ora ketok wasdine emang kalau Quran dalam kalam Allah tapi nek krungu nyanyian iku kalam syuara iku mereka ketok wasdine kalau memang wasdi hak dari kewalasannya Allah yang tidak batil menurut setan maka mesti Al-Quran khai untuk di untuk wasdi minal gini timbang nyanyian fanakul fa'ingkulta fanakul mengucap gitu al-wasdu al-haq utai wasdu kang hak utawi ngengkelengkang hak gua isi wasdu al-haq iku ma perkara yang syaukan kepala pemah oleh dukul min farot iku bila sanging bangati seneng marang Allah Ta'ala wasidki irodati lan temene irodah marang Allah wasyauki lan bangati rindu ilaliko iman tetap ing Allah wadhalika utawi faroti kubillah wasidki rojati isya terusih iku yaiju iku oba-oba budhalik oba-oba bisa Al-Quran kelawan sebab kurungu Al-Quran itu kalimane wa inama ladhi la yaiju bisa Al-Quran hubul khulki wa inama ladhi yang seni utai perkara la yaiju kang ora oba-oba ladhi bisa Al-Quran kelawan sebab kurungu Al-Quran iku hubul khulki seneng marah makhluk wa ishkul makhluki lan banget senenge marang makhluk wa yadulan utuna ala zalika ing atase mungkon-mungkon ala zalika qaulullah qala Allah Ta'ala wa yadulan utuna ala zalika ing atase mungkon-mungkon yaitu bisa ma'il Qur'an aidon wa zalika utem kon wa yadulan utuna ala zalika yaitu bisa ma'il Qur'an aidon apa sing utuna qaulu dai Allah Ta'ala ala iling-iling bizikirlah kelan zikir marang Allah Ta'ala tatmainu anteng opal kulubu kira-kira hati wakalu lantai Allah Ta'ala ma'asani ya taksyairu min wujulu dalladzina yang syawun rabbahum ma'asani ya taksyairu min wujulu dalladzina yang syawun rabbahum summa dalinu julu tumakul bila zikirlah ma'asani ya surat kang di bulan baleni ayate matania surat kang di bulan baleni ayate taksyai kang jemborok minhu sangko minhu juludul ladina minhu sangko kitab Quran apa juludul ladina apa piro-piro kulite wong akeh ya syauna kang wedi sapa ladina rebo ing pangerane ladina sumatan gara-gara lemes apa juludul piro-piro kulite ladina wa qul bulan biro-biro atin ladina ila zikrillah marah zikirin Allah wa qul luma yujadu aki bukai basama bisawi sama fi nafsi fuwa wajdu wa qul lama wa qul luma utai skabiani perkoro wa qul luma lang tiskabiani perkoro yujadu kanti temu apa ma ukai basama in dalam giring-giringi kerungu bisawi sama kelawan sebabnya kerungu fi nafsi ditemu fi nafsi yang dalam nafsu bahwa mongko iku tempulu mayu jatiku wajdun aran wajdun fatu maknina tu mongko itu maknina anteng walang syikroru lan jemborok wal khusyatu lan wati walinul kolpi lan lemasi hati kulu dalika iku teskapen itu maknina ik syikror ilakhirihi iku kulu dalika iku teskapen itu maknina ik syikror ilakhir iku wajdun iku wajdun iku wajdun iku wajdun angkelem pokat kala teman-teman dawuh sapa Allah Ta'ala innamal mu'minu menaisina utai pura-pura mu'min alladzina iku wong akeh jadu kira kanalikani ditutur Allah sapa Allah
wajilat mengkauti apa kulub berapa hati ini mu'minin. Makalah dahu sallallahu ta'ala lau anzalna ala menurunna insun adal Qur'an yang Al-Qur'an ala jabalin eng tak turun yang ngasih gunung lah aja ngasih gunung lah roh hitam itu ngawrusi rohu in jabal khosian yang khusuk mutasad di antur pecah atau bendet mutasad di antur pecah atau bendet min khosyatillah oleh bendet atau pecah sangking alaih wadi yang Allah fal wajalu mengkotai wadi wal khusuran khusuk iwasdun iku iwasdun iku wasdun wasdun mengklang mingkobil akwali sangking golongan ibu lakul tingkah wa ilam yakun alisan ajan ora ono apa wajdun mingkobil muka syafat iku sangking golongane piro-piro muka syafat dibuka walakin kot yasiru sababan ini fal wajal mengkote wajal wedi wal kusalam kusik wajdun iku wajdun mengkram mingkobil akwal sangking golongane akwal wa ilam yakun alisan ajan ora ono apa wa ilam yakun mingkobil muka syafat Hale senajan ora ana apa mengkono wasdun mung kumpul muka sawis sing golongane pira-pira muka sapa. Walakin qad yasiru tapi ini kadang-kadang dadi apa wajalan khusuk. Wajalan khusuk sampe dadi sebab muka sapa timarang. Isa dadi sebab muka sapa tiga tuwi pira-pira muka sapa tapi ya dalam pira-pira tambing elingno. Wali ala karena ring fal wajal khusuk wasdun. Ing kumpul akwal kala dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zayyinu. Mais-maisi sira kabeh Al-Qur'an ing Qur'an biasane ngono pira-pira suara sira kabeh. Wakala dawuh kanjeng Nabi Nabi Musa mana sahabat Musa Asyari lakot utia min mizmaron mazamri Ali Daud yakti teman-teman diparingi sahabat Abu Musa lakot utia yakti teman-teman diparingi sahabat Abu Musa mizmaron ing suara kang bagus kaya suling min mazamri Ali Daud sing piro-piro suara bagus e keluarga Daud alaihissalam wa amal kikaya tu anak muda piro-piro cita adalah tukang nuduhno ala ana arbabal kulub ing atas saat teman nih biro biro saya dini biro biro hati ikut dah lebih pertelo alim ya saya arbabul kulub apa walau itu apa wasdu apa ngangkeleng indah sama Quran dari kani kulung Al Quran amal kikayat ikut fakat siratan mangko ikut akeh fakalu mangko teh dawai kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam syaibat ini ngetono uan syaibat ini ngetono uan yang ingsun hudun apa surat hud hudun apa surat hud wa aku dalam biro biro seduri surat hud ikut khobarun iku awe kabar anil wasti sanging wasti ngengkleng fa ina syaiba mengkosani uwan yang suluh hasil apa syaib fa ina syaiba mengkosani uwan yang suluh hasil apa syaib nil khusni sanging susah wal kofilan sanging uti wadhalika utawi mengkono-mengkono khusni khawfi iku wasdun ya wasdun ngengkleng waruhu yalan ciriwet naupan na ibn Asyid abustuni sahabat ibn Asyid Allah anhu iku orang yang wajah ibn Asyid ala rasulah yang asyir rasulah sudah surat an-nisa yang surat nisa Fala masyaa mongko semasane us fala mantaha mongko semasane us temeka sapa Ibnu Mas'ud ila qali marang dawuh Allah fala mantaha mongko semasane us temeka sapa Ibnu Mas'ud ila qali itu kata Allah taala fa kaifa idza jina mat syait ayat fa kaifa idza jina mukhaliqo ya apa nalika teko insun ing kulo madin sing saben-saben umat insun teko fi syait lawan saksi wa jina nanti kau ingin dikang lansiro alaha ula ingat asim kono-kono kau syahidat tinggai siro kali jadi seksi kola mongkol dawa kanjeng Nabi khas buka cukup siro wis cukup-cukup laren-laren kola mongkol dawa kola mongkol dawa kanjeng Nabi khas buka cukup siro wakanat lan ono bainahu netra loro ni kanjeng Nabi tazrifanikum brebes apa enahu fitumu iklawan pira-pira lu wa fi riwayatin lain dalam riwayat siji anna ustune kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam wa fi riwayatin dalam siji anna ustune kanjeng Nabi alaihi salam iku ora iku maca kanjeng Nabi adil ayat iki ayat au kuri ada diwaca indah-indahan sare kanjeng Nabi apa sing diwaca Inna ladaina angkala wajahima ayat inna ladaina angkala wajahima wa tu'aman la usad wa la inna ladaina angkala nopo piro-piro belenggu wajahiman inna ladaina suniku intonasi angkala nopo piro-piro belenggu wajahiman roko jahim
wa tu'amanan panganan tu kusatin kang nyerti wa adzabanan siksa aliman kang loro. Kanjeng Nabi diwacana ayat ini faso iko monggo semaput sama Kanjeng Nabi. Ya wasdu faso iko monggo semaput Kanjeng Nabi. Wa fi riwayatin dari sisi Anas ini Kanjeng Nabi salam kau raiku maca sama Kanjeng Nabi. Itu ibu. Itu ibu. Lamanya iso banjir dengan hum eng. Nas fa inna mukasuni nas iku ibadah kau ibadah pro kau lo banjir dengan. Fa baka mongko mular sama Kanjeng Nabi. Baka ada sama Kanjeng Nabi di salam. Iza merroi kunali kana riwatan Kanjeng Nabi bi ayati rahmatin kelawan ayat kang terang no rahmat. Da mongko tunggu Kanjeng Nabi wa tafsirlan bunga Kanjeng Nabi. Wal istibsyaru ta istibsyar iku wasdun ya wasdun. Wasdaru ta istibsyar bunga iku wasdun iku wasdun. Iku wasdun mangko. Aku tak sana terpengalum sebab Allah SWT alil wajdi ngasih alil wajdi. Alil wajdi bil Qur'ani, alil wajdi kelawan Al-Quran, alil ngelang kelawan Qur'an. Fakolam kodawu sebab Allah Ta'ala wa idha sami'u ma unzila ila Rasul. Taro ayunahu. Wa idha sami'u nalikaneh. Kurumu sebab ngakeh. Maksudnya alil wajdi. Nalikani kurungu sama aga aluas di ma'i merkorong silakan diturun apa ma'i lar rasuli marang Kanjeng Rasul tarong pengawri siro ayun yang berpon pribate ahlul wasdi ayun yang berpon pribate ahlul wasdi siro kawarui pribate mereka tafidu ing dredes apa ayunahum minat bisa ngeluk mimma arafu saya berkorong kangawri sopa ahlul wasdi melakaki bayan berkorong hak wala warui alam diri wetno anna Rasulullah wassuni Rasulullah SAW karena iku ana sapa Kanjeng Nabi. Iku iso iku salat sapa Kanjeng Nabi. Wali sadri lan iku duwe dadane Kanjeng Nabi Azizun utawi swara. Umup ka Azizun berjali koyo swara umupe kendil. Azizun utawi swara umup blekutuk-blekutuk. Ka Azizun berjali koyo swara umupe kendil. Wala wa amma manukilah. Wes dite. Wa mamana pun utai perkara nukila kan dinukil apa ma bayani ma minal si bayani wasdi ngkeleng bil Qur'an iklan Qur'an dinukil ani sahabat disayang sahabat Nabi radhiyallahu anhum batabinan poro tabi'in adapun wasdu kelawan Qur'an sing dinukil dari sahabat Nabi lan poro tabi'in iku fakathirun mongko iku akeh fakathirun mongko iku akeh faminhum mongko iku sengah sange sahabat lan tabi'in man utai wong so iku kang semaput sopok man. Aminun sengasai sahabat lan tabiin manute wong bakal nangis sapa man wasdine rupa semaput wasdine rupa nangis manute wong bakal nangis sapa man wong sengasai sahabat lan tabiin manute wong husya kang pingsan sapa aliman waminun lan sengasai sahabat lan tabiin manute wong mata kang mati sapa man fisya ing dalem pingsane man waruyalan diriwayatna apa ana surata sunne zuroro Kiai Zuroro bin Aufa wakana anu sapa Zuroro iku minat tabiin sengaja sing tabiin. Sedune Kiai Zuroro termasuk tabiin Zuroro kana iku ana sapa Zuroro ya ummu iku mimami sapa Zuroro ana sae manusa. Bir rikoti ing dalam tanah riko. Faqara'a mongko maca sapa Zuroro. Fa idza nuqira fin naqur. Mongko nalikane disebul apa ing dalam trompet. Maca surat maca ayat fa idza nuqira fin naqur fa sa'iqo mongko semaput sapa Zuroro mongko semaput sapa Zuroro matalan wafat sapa Zuroro fi mikrobi ing dalam mikrobi ing dalam pengimamane Zuroro rahimallah kumengko wala sang Zuroro sapa Allah subhanahu wa taala wala wasami lan kumengko sapa Umar sahabat Umar Allah anhu rajulane mong lanang ya karo kamaca sapa rajul inna la rabbika Inna ada baru pika. Sini di sari pangeran siro lo laki oni kuyak di tumibo. Malah urano ikut tuwe ada baru pika min davin utai wong kang nolak. Sini si sari pangeran tumibo urano sing iso nolak. Malah urano ikut tuwe ada baru pika min davin utai wong kang nolak. Fasok kamu ngejerit sawa Umar saya kata. Kelawan jerit temenan wakoro lanjung kel sawa Umar. Masyian kali pingsan sawa Ali Umar. Fakub ila mau digotong sama Umar ila baiti digotong marang dalemi Umar
pingsan ora sadar sampai digotong ning dalem. Fa ngil mongko digotong sapa Umar ila Faiti marang daleme Umar. Falam yazal mongko ora disiri sapa Umar iku maridon loro. Fi Faiti dalem daleme Umar syare dalem sesak ulah. Wala wa Abu Jarir utawi Pak Abu Jarir. Minat tabi'in ngalih tetap sama tabi'in, Pak Abu Jarir termasuk tabi'in. Qara'i ku maca ali ngasih Abu Jarir. Qara'i maca ali ngasih Abu Jarir. Salihun sapa kaya saleh al-Muri. Fa syaiko mongko bengok sapa Abu Jarir. Fa matalan wafat sapa Abu Jarir. Kaya saleh maca Qur'an ning Abu Jarir, bengok Abu Jarir lan wafat. Wa sami'alan idanget sapa Syekh Syafi'i rahimahullah qari'an ing wong sing maca Qur'an yakro kang maca sapa qore. Hadza yaumul ayatikun. Hadza utawi iki yaum. Iku yaumul ayatikun dinane ora gunawan sapa. Sapa nas wa idzan ora tidini sapa lah munas fa idzan moko gawe udzur sapa nas. Fagu syia moko pingsan sawa Ali Imam Syafi'i. Ola wasami alang krumu sawa aliun ke Ali bin Al-Fudhel kori aning korek ya kruin kamu aja sama korek ya umma ya kumun nasli robbil alamin indal bina ning atik sawa anas musuh li robbil alamin marah pengirani alam kafe pas apa itu kok tiba sawa ya Ali bin Fudhel fasyian kali pingsan sawa alihi sapa fakon ngko tiba sapa Ali pasien kali pingsan sapa Ali Ali fakola mongko dawuh sapa Al Fudhel sapa Fudhel apa iki Ali fakola mongko dawuh sapa Al Fudhel iki Fudhel syakarallahu laka ma qad alima minka syakaro syukur sapa Allah Gusti Allah laka marang sira sira Ali maing perkara qad alimahu maing perkara qad alima fakwalam gada sebal fudil kifir syakar Allah muka-muka napa utawa muka-muka syukur sapa Allah Gusti Allah lakam marang sira sira korek ma ing perkara qad alimahu kang teman-teman ngawuri sapa alihu imam ing kaseng sira alima kang ngawuri sapa ali ku imam ing kaseng sira sira korek. Wes wakadzalika nukila wakadzalika lan paitene mengkon-mengkono. Wakadzalika lan paitene mengkon-mengkono mau. Sakoto masyan ale. Usia ale. Ya terusin. Nukila dinukil an jamaatin minhum. Kira dinukil lopo kadalik wakati kaya dini mengkono-mengkono sakoto masyian aleh usia aleh nukila dinukil lopo kadalik ancamatin saing golongan ulama minhum saking sahabat lan tabiin wakadalika lan kaya dini mengkono jamaatin asufiatu utai kaum alita sawo wakat kanam ketemuan ono sobat shibrol shibli fima sidi iku dalam masjid Imam Syibli lelatan yang dalam dalus siji min Ramadan saya wulan Ramadan wawah kalau kita Imam Syibli iku sholat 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 Syibli sholat khalfa imam yang dalam burini imam yang dalam burini imam imam lahu kang ketuwe masjidihi fakor amam kamaca sabal imamu imam walain syi'na lanadhaban nabil ladhi awkhayna ilaik walain syi'na lanyakti lamun ngarepna sapa ingsun ana zaban nama iki budalan temen ingsun billadi kelawan billadi au khaina ilaika billadi kelawan perkara au khaina kampan wahi sapa ingsun ilaika masih faza aqo ashibli
mongko bengok sapa sinan si beli zakatan kan bengok temenan dona kanyono sapa ana sapa ana sedona kanyono sapa ana semenusa ana sene si beli kotorot iku teman-teman mabur apa ruku nyawane si beli wa maran abang apa wajuh wajahe si beli wa maran abang wajuh wajahe si beli warta ada telan ubah-ubah apa faraisuhu apa faraisuhu apa daging antane lambung lan ulikat apa faraisuhu probiro daging antarane lambung lan ulikate si beli warta ada ubah-ubah faraisuhu apa biro-biro daging antarane lambung lan ulikate si beli kalau wakana lan ono yakulu bimisri hadha wakala ono sopo si beli yakulu iku dawu si beli bimisri hadha yukhotibul ahbab bimisri hadha klan sepadane iki wala insyina lan adhaban nabil ladhi awkhayna ilaika yukhotibu mitabi sopo Allah kusya Allah al ahbaba ing biro-biro kekasih. Jadi Allah ngitabi barang abab dengan kitab sing koyo ngono mau. Jadi billadzi auhayna ilaika gitu kan. Siro Siro Muhammad. Iku kitabe kepada abab ngono. Pemane kepada selain abab waduh. Tambah medeni uang. Jadi walau syi'na lanadzabana billadzi auhayna ilaika lamun ingsun ngarepno mesti ingsun bakal gowo utawa ilangno perkara sing tak wakyono ning kamu. Apapun ingsun ngarepno mesti ingsun ngilangno perkara sing tak wakyono ning kamu. Padahal ilaika iki kitab marang abab. Bismillah kelas padane wala insi nalan nadzabanna ila akhiri yukati bungi tapi sapa Allah alfa mira provokasi. Yurat itu bulan galeni sawi Imam Syibli zalika imkon kono dawuh fi misri hadza yukatibul ahbab. Zalika yang dawuh fi misri hadza yukatibul ahbab. Ngiron kalam pirang-pirang ambalan. Wes waqala dawuh sawal Junet ke Junet dakal tu manjing insun. Ala siring ngasi Imam Syiri asakoti faro itu mongko ngawuri insun beriya di dalam ngarepe ye siri. Rajulane wong lanang. Qad husya kan teman-teman pingsan sapa alihi rajul. Faqala li faqala mangko dawuh sapa Imam Syiri. Limane insun hadza utaiki rajul. Iku rajul niku wong lanang kok sampeyan kan teman-teman krungu sapa rajul ayat ning ayat nang Quran di sing Quran faqusya mangko pingsan sapa alihi mongkon-mongkon rajul. Faqul tu mengucap insun. Ikra'u alihi tilka ayat. Ikra'u maca sira kabeh. Ali ngasi rajul. Ali ngasi rajul tilka ayat ning Quran ayat piye nek lan kanane ayat. Jajal ayat sing diwaca mau wacane. Fa quriat mongko diwaca apa tilkal ayat? Fa quriat mongko diwaca apa tilkal ayat? Fa fa mongko waras. Sapa mongko rajul diwaca net waras rajul. Iksane waras. Fa mongko waras sapa rajul. Fa qala mongko dawuh sapa siri. Min aina qulta hadza? Kok iso nambani dengan cara ngono piye kok ngerti kowe iku tambani. Fa qala mongko tahu sama siri min aina saindi kulta min aina saindi kulta ngucap siro hadha ingigi ikra'u alihi tilka ayat min aina saindi kulta ngucap siro hadha ingigi ikra'u alihi tilka ayat fakultu mongko matur ingsun ingsun ke Junet ra'a itu Yakub ngawru ingsun Yakub bayi Nabi Yakub alaihi salam kana ono bu'amau utone Nabi Yakub iku min ajil makhlukin iku saya arek makhluk Nabi aku buta mergo makhluk fabi makhlukin mau kelawan makhluk absoro bisa ningali sopo Yakub absoro bisa ningali sopo Yakub walau kana lamun ono sopo apa amau utani Nabi Yakub walau kana lamun ono amau apa utani Nabi Yakub iku min ajil haki saya arek Allah kang hak maafsor mokoro bisa ningali sopo Nabi Yakub makhluk kan makhluk wala fastasana muka milang-milang bagus sopo siri zalika imkon kono mau kultura itu Yakub ila akhiri zalika im kultura itu Yakub ila akhiri wa yusiru lan isyarah ila maqala Junet lan isyarah ila mamaram perkara kala kadawu ing ma Junet iso ke Junet apa sing isyarah kalu syairi apa dawu syair wa ka sun syaribtu ala ladzatin wa ukhra tadawaitu minha biha wa ka sun utawi sak gelas
sagelas inuman iku syaribtu ngombe ingsun ala ladaten ing atase lezat. Wa ukhra utawi sagelas kang meneh iku tadawa itu iku tetompo ingsun minha saking kaksun pihak lan ukhra dari sagelas inuman tak ombe supaya lezat. Sedangkan sagelas yang lain aku gawe tombo. Wa ukhra utawi sagelas kang meneh tadawa itu tetompo ingsun minha saking kaksun pihak lan ukhra. Wa qala ba'du sufiyah ku isyarat kepada apa yang tidak benar kayak Junet itu. Tadi kon maca ne ayat sing diwaca wae maca ne waras aja. Wa qala ta sahabatu sufia setengah kaum malita sawu kuntu ana isun akro maca ingsun. Lailatan ing dalam dalu siji hadil ayat ing ke ayat ayate kullu nafsin dha'iqatul maut te saben-saben awak niku ngicipi mati. Fa ja'al ta mengko tandang ingsun iku urut itu kumpulan balane ingsun iki ayat. Tak waca tak bulan balik ini para tak bulan balik ini faidan buka tumataan hatifu nuteh hatif suara tanpa rupa ya hatifu iku ngundang sopo hatif iklan ingsun kita ada hatif ngundang yang aku suara tanpa rupa kam kelawan pimpiro turut itu bulan balik ini siro hadil ayat yang ke ayat pimpiro kuih bulan balik ini ayat iki fakat kota altamu kota teman-teman mata ini siro alfahatan yang papat dengan jenis yang jin kuih kuih mata ini wong jin papat iku gitu. Jadi jin kerungu ayat ini mati. Wasdu jin. Woi mata ini patang jin. Marofau orang angkat sopo arba minal jini. Fakat kota tamu ketemu mata ini sirar batan yang papat minal jini saya jini marofau orang angkat sopo arba minal jini rusai berapa sirai arba minal jini ilah sama imarang langit munzuhuliku awet zamani digawe awet zamane digawe sapa arbaah berarti kowe mateni patang jin sing mereka ora tau ngangkat sirahe ning arah langit awet mereka diciptakan dening Allah kali wedi tenan ning Allah kok isin ya ora kok wedi mundu kuli kawe zaman digawe sapa arba minal jini ay khayaan minallah dadi ora ora gelem ngangkat sirahe ke arah langit karena mereka izin ay khayaan minallah sejak mereka diciptakan oleh Allah ora tau ndangak ke arah langit mergo izin kepada Allah. Nah iki krungu ayat iki mati krungu ayat iki mati wa qala dawu sawa abu ali ki abu ali al maghazili li shibli maryam shibli rubbama tutriku sami ayatun kadang-kadang dodok sami pengurung insun apa ayatun apa ayat sami pengurung insun apa ayatun ayat mengkitab ila sekitab ya Allah fatazibuni mongko narik apa ayatnya insun ila irodi marang mingu mingu adik dunia adus sang dunia kadang-kadang kupingku kurung ayat sang kitab ila terus ayat mau narik marang aku marang mingu sang dunia suma arjiu kari-kari bali sapa insun ila akhwali marang pira-pira tingkah insun wa ila nasilan marang manusia terus barang aku mengu sangka dunya wis gang beberapa waktu aku bali mana yang tingkahku kayak biasa ya guyon barang marang karo manusia guyon barang karo manusia jadi ora terus mengu terus sangka dunya fala apa mengkora tetap sama insun ala dalika yang ngatasi ikrot anit dunya fala apa mengkora tetap insun ila ala dalika si ikrot anit dunya kita sebundi nih orang bertahan oleh kalau mengu sama dunia fakwala mengkodawus sama shibli ma utai perkara toroko kang dodok atau kang teko apa ma kang dodok atau teko apa ma sama kami pengurung siram Al-Quran nih kayaknya Al-Quran ayat Quran sing dodok marang kupingmu fasta zaba mengkonare apa ma kain siro fasta zaba kang mongko narik apa mongko makai sira bihi kelawan ma ilaihi narik ilaihi marang Allah fadzalika atfun minhu fadzalika mongko utai fastadzabaka iku atfun iku welas minhu saking Allah alika sira walutfun lan ya welas minhu saking Allah bika kelawan sira wa idzarajaka nalika nimbalekna sapa Allah kain sira ila nafsika marang awak sira nalikane Allah balik ana kowe marang awakmu terus akhirnya kamu biasa maneh ora
ketarik marang Allah maneh fa huwa mongko utawi rezaka wa idza rajana ibadana sapa Allah kae sira ila nafsi kae marang awak sira wa mongko rezaka ila nafsi kae syukatan kuya walas minus sing Allah alaihi asira fa inahu mongko sune kelakuan iku lais ora patut laku disira apa illa tabari apa kecoba lebaran minal kholisain doyo wal kuatilan sing kuat lan saking kekuatan fi tawajjuh ing dalam tawajjuh madhep ilahi marang Allah ing dalam madhep ilahi marang Allah. Wala rahmalah ta'ala wa sami'a lan kurung rojulun sabu ngulana wa sami'a lan kurung sabu rojulun ngulana mi'ali tasawu sayang ali tasawu kurungu kori aning korek ya kroka moco sabu korek moco ya ayyuhat ya ayyatuhan nafsul mutmainah ing ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainah ya ilayu nafsu kang antek irji'i baliya sirai la robbiki marah pengiran sirai rodiatan khali rizu marjatan khali tiridani fasta'ata mongkon jaluk baleni sabu rojul ha ing iki ayat minal qori saking wong sing maca ayat kon baleni qala wa qala lan dawu wa qala muca sapa rajul amin alita sawmo baleni fastatam kon jaluk baleni sapa rajul ha iki ayat minal qori saking korek wa qala lan dawu sapa rajul kam aku lulaha dawu kam aku laha irji'i wa laisa tarji'u kam aku lu lan pimpiro ngucap ingsun laha marang nafsu irji'i baliya sira nafsu tapi walaisa lan ora ana apa nafsu tarji'i ku bali apa nafsu ning ngono pimpiro aku ngucap irji'i ning nafsuku tapi ora gelem bali ku piye wa tawajjada lan apa jenenge iku lan ngengkleng sapa rajul wasi akalan bengok sapa rajul sak kotan kelawan bengok temenan fakhor jat moko metu apa ruku nyawane rajul mati wala wasami'a lan krungu sapa bakrun ki bakar bin muat qori aning korek ya kru kamaca sapa korek wa andirhum yaumal azifah lan metu-metuni sirahi muaka yaumal azifah ing dino azifah ya dino kiamat wal ayam maca sirahi ayat lan sempurna fattoroba moko ubah-ubah sapa ki bakar semasuk kari-kari jerit sapa bakar semasa kari-kari jerit sapa bakar irham man anjartahu irham walasi melasi panjenengan man ing wong anjarta kang meden-medeni panjenengan hu ing man walam yukfil irham ki walasa panjenengan man ing wong anjarta kang meden-medeni panjenengan hu ing man walam yukfil ora gelem madhep sapa man ilaika marang panjenengan Allah walam yukfil ora madhep sapa man ilai kamar panjenengan badani dari tidak badani tiwetan ini fito atika walasa panjenengan fito atika kelawan gelem toat marang panjenengan fito atika kelawan gelem toat marang panjenengan kelan gelem toat marang panjenengan semua usia kari-kari apa ciri pingsan alehi sopo kiai bakar kari-kari pingsan sopo alih ingatasi semua usia kari pingsan sopo alih bakar wes wakalan ono sopo ibrahimu ya Ibrahim bin Adam rahimallahu idza sami'a kanalika ni krungu sapa Ibrahim akhatane wong siji akro ing kamaca sapa akhat idza sama'u syaqqat ayat ing ayat idza sama'u syaqqat nalikane utahe langit iku sigar apa sama itu robat mongko ubah-ubah apa asa pira-pira rasane Kiai Ibrahim bin Adam katakana sehingga ana sapa Ibrahim arta itu iku ndredeg sapa Kiai Ibrahim wan Muhammadin sangke Muhammad bin Sabih kala de Muhammad kana ono sapa rajul mung lanang ya ta silih kuatu sapa rajul fil furati dalam kali furat famarra mung liwatan bi lawan rajul rajulun sapa wong lanang ala syati ngasi pinggir kali ya qra'u engka maca sapa rajul ala syati mau wamtazul yauma ayyuhal mujrimun ing ayat wamtazul yauma lan pisau sirokafe alia maidal dina saiki lan pisau sirokafe idal dina saiki ayuhal mujribun heleng-heleng bura-bura sing mujribun sing podo lajet barang rojol ninggoni pinggir kali moco ayat iki krungu rojol sing atus ninggoni kali furat falam yazal mengkora gisir-gisir rojol sepung lanang wong lanang wong lanang sing atus iki iku ya toribu iku obah-obah sapa rajul kategori kasuk karem sapa rajul amatan mati sapa rajul rajul sing adus ta qala rahmallahu taala wa dzikira lan ditutur anna salman apa sunike salman al farisi absara
iku ningali sapa Salman Al Farisi sahabat pemuda yakro kang maca sapa Syab. Fa'ata moko teko sapa Syab ala ayatin ing atase ayat faksyaro moko moko jebor apa bol cilitu apa kulite faksyaro moko jebor apa bol cilitu kulite Syab fahaba moko seneng ing Syab sapa Salman uke Salman wa faqita lan kelangan sapa uke Salman hu ing Syab fasala moko takon sapa Salman anu sing Syab fakila moko diucapno lau marang Salman wa faqita lan kesepen utawa kelangan kesepen sapa Salman hu ing Syab lan kesepen sapa Salman hu ing Syab fasala moko takon sapa Salman anu sing Syab fakila moko diucapno lau marang Salman inausune Syab maridun iku loro fa'atahu mongko teko sapa Salman hu ing Syab ya utuh kali ini sapa Salman hu ing Syab fa idzan mongko tumadan wa uta Syab fil mauti ku ing dalem arep mati faqala mongko dawuh faqala ya Abdullah araita tilkal qasyarirah faqala mongko ngucap sapa Syab ya Abdullah hi kaulane Allah iki Salman iki kaulane Allah araita araita apa to ngawuri sira tilkal qasyarira ing mengkon-mengkono qasyarira mengkerti kulit itu jeboroke kulit ala dikangkar teng ana tilkal qasyarira fi kulan insun fa inaha maqasduni tilkal qasyarira atat niku teko apa tilkal qasyarira ni insun fi asani suratin indal lebih bagus-bagus gambar fa adarat ni mengabari apa tilkal qasyari roh ni insun anallah isani Allah qad ghafara teman-teman ngepura sapa Allah limar insun fiya kelawan tilkal qasyari roh ngepura kula zamin ing sekabiani dosa wa fil jumlati lan klan gemblengane dawu la yakhlu ora sepi sohibul qalbi sohwa dunia hati ora sepi an wastin saking wastin ngengkleng indah sambil Quran nalikane krumu Al-Qur'an nanti wasin dina hati ora lepas saka wasin ketika krumu Quran ana ora ngalami wasin ya ketika krumu Quran berarti ora sahibul qalbi ora sahibul qalbi mergo fa ingkana kenapa kok tidak lepas dari wasdi sahibul qalbi ini ketika krumu Quran ora lepas dari wasdi fa ingkana mongko lawan ana apa Al-Qur'an Qur'an iku layu atiru iku ora nglebeti apa Qur'an fa ingga namu kalamun ana Al-Qur'an apa Qur'an iku layak iku layu athiri Qur'an wa tiya Qur'an fi dalam saibul qalbi asal kabar pisan ya fa mazalu mongko utawi sifate saibul qalbi iku mazal ladzi koyo sifate wong yan iku kang nyuwara sapa ladzi bi maklam perkara bi fa mazalu kama ladzi yan iku bi maklam perkara la yasma'u kang ora krungu sapa ladi ila tuan kecoba pengundang-undang wanita Allah lan pengundang-undang summum bukmun umyum fahum lai ilun summun iku pira-pira sing kopok bukmun pira-pira sing bisu umyum iku pira-pira sing picek fahum mengko utawi summum bukmun umyum iku layak iluna iku nanduwi akal sapa sumum bukmun umyun bal sahibul qalbi bal utawa sing ngerteni ati iku tu asirikum la fati fi dalam sahibul qalbi al kalimatu apa kalimah min al hikmati sing hikmah ya sebab kang krungu sapa sahibul qalbi ha ing kalimah min al hikmah wala dawuh sapa Ja'far sing siapa iku al Ja'far al Khaldi kok ya sapa Ja'far ke Ja'far al Khaldi ya Ja'far al-Khaldi dawu piye ta kula manjing rajulun sepung lanang min ali kurusana sing aline negara kurusan al-Junaidi manjing asik ke Junaid wa indolan iku indolan sing ke Junaid jamaat uta golongan golongane manusa faqala mongko dawu mongko matur sapa faqala li Junaid faqala mongko matur sapa rajul li Junaid marang ke Junaid mata indalam kapan ya sawi podo indal abdi indalam sandingi kawulo kami duhu sopo wong kamu uji marang abad wadzak mulan wong kamu itu marang abad kapan wong iku mempunyai penilaian sama terhadap wong sing muji dia dan wong sing ma itu marang dia itu bisa ada wong sing
wong nek dipuji seneng, nek dipa itu mangkel mesti ngono lagi. Kapan tiang niku sama bagi dia tipe itu yo ora mangkel, dipuji yo ora seneng biasa. Mata indal kapan ya saya podo indal indal abdi indal sanding kawula hamitu sawung kamuji marang abet wadam lawang sema itu marang abet. Faqala mongko dawuh ba'du suyuhi. Sapa ba'du suyuh setengah pira-pira masa ya. Idza takhala ayo ba'du suyuh dadi jamaah to niku jamaah minas suyuh ya Pak ya. Wa indahu lan iku indal sanding jejune jawatu te golongan-golongane suyuh masa ya golongan manusia. Jamaatun jamaah minas suyuh. Terus kalau surah cerita kan ngono terjawab oleh batu suyuh sing hadir ngono. Dawe pe batu suyuh sing hadir idza takhala nalikane mancing sapa abet terus siapa al bimar tostan al makhal alladhi tuhbasu fi al majanin Al-Bimarostan ing Bimarostan panggonan sing digawe menjara wong idan Al-Makal aladhi tuhbasu fihi al-majanin panggonan sing digawe menjara pira-pira wong idan iki ada kalikane mancing sapa abad Al-Bimarostan ing panggonan sing digawe menjara digawe ngeker pira-pira sing idan waku italati taleni sapa abad pikai deni kelawan tali loro atau koyo telur kata loro faqala moko dawuh sawal junet ke junet laisa hadza min syanika laisa ora ana bahasa iki ida ta khala fi maristan min syanika sing tingkasir sumak wala gari-gari madep sapa ke junet ar-rajul ngase wong lanang lanang sing takon iki waqala lan dawuh ke junet iza tahakoko nalikane nahkekno sopo abad annahu makhlukun iza tahakoko nalikane nahkekno sopo abad nahkekno anisune abad iku makhlukun makhluk iku nalikane abad nahkekno dia iku adalah makhluk ya Allah fasyaiku arrojuli syakotan mongko jerit sopo arrojuli sopo ngelanang sing takon mau syakotan kawan jerit temenan pamatalan mati sopo rojul pamatalan mati sopo rojul fa ingkulta wallahu a'lam.